Bismillahirrahmanirrahim. lahu kedui jauh alaiya yang atasnya wadon biarba'i mirmat rotik lawan wapat berkorang ambalan bilailati ing dalem suwi warba'i lan papat patang ambalan firyaum ing dalem rino ing dalem sedino walaya juzlan awan angguna ing dalem kono panggunan apa alim tinau bangkang pun goyo murid saking tan mau kono lihat sing rono keterangan hadis lihat hadis Ibnu Umar krono keterangan hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu kala dawuh sapa Ibnu Umar jaat sowan sapa ing watun lan Nabi sallallahu alaihi wasallam marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala matur sapa watun kanthi pematur ya Rasulullah duh Kanjeng Nabi duh Rasulullah ma aku zauji ma utawi apa to aku zauji iku ae bojolane alal marati ngatasi estri ngatasi bojone kok kala mongko jawab mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kanthi jawaban Allah tamna nafsaha walau kanat ala dhuri kotabi Allah tamna iku yen ora nyegah sapa wadon nafsaha ing awake wadon walau kanat lasenajan ana sapa wadon ala dhuri kotabi iku ngasih gegere utawa wa qawluhu alaihi salatu wassalam lan dawuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rupani dawuh idza ta'arraju zawjatahu ila firashiha fa abad min dzalika la'anat al malaikatu hatta tusbiha idza ja'a kana ja sapa rajul wong lanang zawjatahu ing bojone lanang ila firashiha marang gungune wedok fa abad mau kere-kere bakang sapa wedok min dzalika saking mengkono pengajake zahul la'anat mau la'anat dia yang waduh sapa malaikat hatta tusbiha iku mandi esuk sapa zawjah walai salah orang minal uzri setengah saking uzur khofuha utawi kuwatri wadon ala waladiha yang atas anake wadon arrodi'ah ingkang isih nyusu di annal maniya krosan meneman yuksiru bisa ngake-ngake apa mani Allah bana ing Allah bana ing susu ipoan Allah ta'ala kudu alamu kelangkung pirsa sapa Gusti Allah arti jadi pembahasan tentang sidik atau aki wong nalika akhire kudune awal katanya awal nggih tumrape pasangan masing-masing niku dijelaske tenggene syaire nadi nggih sing artine ngeten ana ing ikhtiar nggih ikhtiar niku berarti kena milih gak terpaksa nah esok nek apa ini kados izin niku menjelang manjine subuh dengan tadi kan gak iso milih ya kudune lereng kan lah niku nek sing dibahas niku wekdal wektune kena milih bebas jauh aja ngiteno jimat inggo wadon larang
Jadi ya sak nopo sak puase. Sebaliknya kahanan nih, wah, wong kudu diimbangi sebaliknya. Gak kena pepine, gak kena nakalan. Di kalau nanti dicurhati wong wedok, bujune wong curhat kali kuwi. Kalau ada masalah, kalau ada masalah, kalau jawabnya gampang. Biasanya wong wedok itu yang sunat, kurang kalau kan itu. Wah, serta merta bukan kau sebenarnya kan bukan akhirnya malah cerita. Aja di itu nakalan ya mbak. Jadi ini saya itu nakalan. Kalau kita pun maksud, ayo itu nakalan kan. Jadi karena nggak nakalan nih, waktu nopo waktu kepenak ini itu pak dewi selana. Jadi tanpa ngenteni bujurnya itu nakal. Dan mulai itu nih foto-foto. Lah kadang lagi kita menasihatkan orang yang ngejengaknya cuma yang ngomong atur bosan. Mulai sekali sesuatu itu biasa-biasa saja. Sampean yo nalika tunggu bujine kumpul bujine awak bujine yo terus menerus yo jadi tinggal terus. Sedina bujine sampean atau bujine sampean bosan dari rai. Rai ini kok iku wae kan ngeten. Itu tinggal lu barang ngeten. Mulane waktu niku najan ngopi. Nah pas langsung enten iki langsung poso najan ngopi kanthi tujuan bener wae gawe jeleh ora gawe bosen to kabeh sawangane Bu bojo. Dino ngono. Lah nek ngoten iki betul rasa kangen. Mulane sekali-sekali lho lunga dhewe. Artinya lunga napa healing ning Radijak. Nggih. Ini healing kok kadang-kadang dijak. Ngaten carane ngono. Nggih. Berarti nalika ngoten iku tujuane penting dipapake. Nggih. Dipapake tumrape kemas lahatan. Nggih. Sekali-sekali jadi tekan bahasa tekan bundaran panggil omongan iki. Ropo bundaran. Nggih. Jadi memang madurake kuanti mak minurut saya rasa iku diputusake kanggo wong lanang kena wati kabeh persemua lan kabeh sedikit. Kamu udah gini semua ada. Anak ing masalah iki wong wadon ora kena lumuh tanpa ana udur. Tapi sampean aja kaget ngenten iki wonten. Nggih. Nggih. Di ngomong nalika mangan, nalika manganmu. Nah, setiap malam duit tabu. Cerita tentang agak malu duit tabu. Nggih. Batin kula apa iki ya sedikit. Dari susu kalau ingat cara Jawa di sana. Lah nek masalah iki wong wadon ora kena luwih tanpa nutur kowe nek dikira dikeki ngoten mawon. Ana nang hadis Ibnu Umar radhiyallahu anhu padane dawuh. Ana wadon satu ketika ana wedok sowan marang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muni matur. Pemature ngeten. Ya Rasulullah aku sojal marati. Ya Rasul hake wong lanang itu karo bojone iku napa? Jawab Nabi. Ma haqqu zawji 'alal mar'ah qala alla tamna nafsaha wa law kana min dhari katabi. Hake wong lanang kok kabeh bojone iku sehingga sampai nalika dijaluki iku ora kena moh. Wong wedok ora kena moh najan nang ngene gegere najan ana nduro meter pamane to. Pak Mas masuk ora penganut. Dibahas betul bentar sampai potong. Lan dawuh ing Nabi wa quli sallallahu wa sallam idza ta'arradu zawjatahu ila firashiha fa abad min dzalika la al malaikatu hatta tusbiha wa laisa min al-udhu khufu ala waladi al-qudi. Jadi dawuh ing Nabi idza ta'arradu zawjatahu nalika ana wong wedok ana wong lanang ngejak bojone wedok nggih sing dijak tenggine peturon kari-kari kalau wedok iku bangkang emoh niku malaikat nglaknati wong wedok kala wau nganti subuh. Walaisa minal khaufi ala waladiha ardi kasar khawatir tentang napa iki madharat nggih
wedi mamane wedi anake cilik mboten ngoten nggih krana napa lianal mali usul labat keutamaane nggih mani niku nalika senggama niku bakal rezeki duduk susu rezeki duduk susu nah bener piye seperti alam sing ngerti niku itu Allah nang ngatos paslon tawi pasal Bidikri main dalam muter perkara yang lakukan surga mengenal ada ditayani toto kromo hal terjemah ing dalam tinggal lima boleh didalikan nantiani menurut ada di bahasan selanjutnya membahas apa gaya itu berarti wong pas sebuah pasangan ketika melakukan senggama walau bi anna sunnatal jima'i fi mauli'in yumin min sama'i wa'lam lan warwasiro bi anna sunnatal jima'i kelawan sak temene kesunatan nandangi jima' iku fi mauli'in tapi dalam panggonan yuman kang sentosake min sama'in apa saking krungu izin awaan yo senapa ceragane gumbuan sote lan suarane di kuat guni nah kang ngalapo sira sahu kancaku wala yakunan ora aja nganti ana gunaka iku tinggal kono panggonan apa akadut sapa akadut wong suci fatak dalam apa ngadeko sira abar wae abar sapa nate rahimahullahu anal matluba ing satune kang sinumbe kang sumber alat tajimai dalam kang jimalaya kunai yen ora ngahu setare lanang pribadi ing dalam omah sapa akadun suci walau lan senajan anane niku wau tiflan bocah cilik sawira kang cilik wala Gustiawu bil khali dalam kitab Al-Khal paingganan mulang-mulang lagu kedhe wong apa hajat ila ahlihi marang ahli man fasunatu mongko utawi tuntunan al madiyatu kang wis liwat dalika ing dalem ngono-ngono iman Allah ya kuna kuwi ora ana fil baiting dalem kono omah kono panggonan saka akadun wong suci wae uga jati kang saliyane bojone jauh au jariyati utawa budak wadon man inna dalika karena saat temen mengurung-urung jima Allah berkumin Allah aurat wal aurat utawi halil tawi aurat ya ta'ayan itu berduai apa satu wa uli nutupi aurat indah jadi pasal ini rakyatnya ada pada kang sinumring kodul jima lan liyo dia ini sira ngerti ya sunnati jima itu supaya oleh panggarkan kelesetiawak setiap itu soal nama orang wajib wong liyo orang yang panggungan kang apa ini ojo nganti orang liyo ini wak lampian nasional fi mau liyo ini samain jadi benar-benar kedap suara ini kedap suara nanti ngerangin ya lima supaya orang yang kamar ojo nganti orang liyo saja caci ini kada wae yang kita kalau itu hal yang lanang iku ana hajat jima bojone iku sunah kanggo laku gandeng karo jima iku aja nganti ana ing omah nggih kamar yen kamar ana wong saliyane bojone utawa jarine karena jima iku tentu buka aurat lah aurat itu wajib ditutupi hukume nutupi ini fardu ain fardu kifayah apa mana kalau sono sing nutupi ya ning kan fardu ain fardu ain itu berarti masing-masing kudu menjalankan sendiri-sendiri kola dawuh sapa Ibnu Burhan bibadi ajibi ing dalem jawaban Ibnu Burhan layan jujur ana apa ya wa yen lawanti sapa wong wedok wa kali terus lewat bil baiting dalam jero omahe sapa atur wong suci kata template sing kota bocah asal kang siji Ibnu Burhan dawuh kongres sebagai jawaban-jawabane nanti kon wong takon
la ya juzu ayyam ma'awa beda hadun kata tiku asrofi. Jadi orang kena wati nenggune omah. Nah ini kok lagu mah niku ono siji wong liya selain pasangan tersebut nggih najan iku cacili. Nggih, aja cacili. Indah kana perkalane ono sapa bocah. Karena itu indah kana perkalane ono. Indah kana perkalane ono bocah. Iku yumayizu wis tangis sapa bocah. Walayat ahalan orang kena mati sapa lanang gak ing wadon ma'a amnihi setane amane lanang menapa saking pembantu. Gusti Robiya sebab tanake khotib finaumi ing dalem tu. Jadi Jalan lah kena mati bujuni nalika ing omah kamar wong liya hingga cilik yen wis tamyiz lan ora kena mati. Bojone senajan aman saking ninggalke pelayane suruh pelayan iku ngelengker turune. Wis pokoke najan umpamane mbono adine mbono pene iki turune turu metu gerak-gerak umpamane. Iku tetep kakno. Nggih. Rono apa ya mene ora tani. Nggih. Repot kali. Wal bawa tindak penduduk berapa desa kalil mudun kaya penduduk pira-pira kutha. Paman monggo tai sapa wong karo dalaman ngarepake sapa man ayyam zaujata ing wati sapa ayyam wati sapa man zaujata bojone wadon wala yakun monggo ora ana mahukun sekare man peti kan umat sapa akatul wong suci. Penduduk desa iku padha karo penduduk kutha. Dadi sapa wong kang arep mati tuju bojone aja nganti ana ing kamar ana wong liya. Oh iya wong desa nek wong kutha tetep ra kena. Fala ya pun mau bil bid'atin wa misluhu bit tauhid. Fala ya pun mau bil bid'atin. Wa misluhu tawi padane dawu. Kita iki udah pengen kita tahu deh. Wa syamilan kitab syamil. Pokoknya itu mau dari dawu al-hurmatu iku haram. Layak walayak panala samad apa barang fihi kalau ing dalem minal masyarakat tibayane ana kemlaratan masyarakat wadida lan krana arai wilayah fa ora dawuh sapa al-fattal dawuh sapa al-fattal anil Jazuli saking Imam Jazuli layak atura para apa kelakuan wa yatakhol langsung selamat minhu saking masuk wakatul wong suci. Semoga kasebut ana ing kitab Tauhid lan Samil lho iki dawuh haram jimat wektu ana wong liya ana anggap pokoke ana omah kok ora dhewean ku haram. Kang ngene iki yen haram iku nimbulke masyarakat. Yo napa ki? Sing dimaksud ku bentuk sak omah tersebut. Sak omah niku dalam arti napa ki? Timbul kegaduhan. Nggih. Ngerti? Ngoten niku dikira-kira. Mesane kok aman, nggih. Nek kurang aman, nek kurang aman sampai kudu digipsen. Dak suara. Nggih. Biasa, bener kamar itu nyaman. Dan yang biar dirapi menyatakan jadi anak. Nah ini bener kami ini mah kasus ini kan tadi. Kalau main deh, kabel sana kira-kira.